Ya. Dudu mobil anyar sing mbok gawa sok yen mati. Nanging iman sarta amal-amal kang utami. Harus nggih. Dudu duit 1 miliar sing nggo sangu ning akhirat. Nanging amal saha ilmumu sing do manfaat ning atihe manusa do lali sing kuwasa senengane padha numpuk donya. Monggo selawat ya Rasulullah Allah salamun alaik. Ya Rabbi asani wadaroji. Tahu. Ada fatayaji rotal alami. Ya uhelal julal judi wal karomi. Tahu. Ya sih. Kaya ngene abote wong nyambut gawe. Pak Direwangi mangkat esuk mulai sore. Kadang ra mulai barang. Mergo kepingin cukup butuhe kanggo ngrumati anake lan bojone. Ya. Bukae ning aja lali ngitadahi. Sebab iku wis dadi kewajibane dung etot wayahe saiki tak ganti tong deng wayahe tong mejite jeh kotong deng langgare jeh sedeng. Monggo muga-mugae ning aja lali ngibadahi sebab ning mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas. Nek ora disangu sing akhir potokane ibadah dumateng Gusti mongko bakale getun tembe mrene bakale rugi ana ing akhirate. Ing mongko rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakale cilaka. Ayo